Rama Rama nyakaning awamba waduh hop matur nuwun nyahene agi wiwit goro-goro ya ora apa-apa arep tak bubarke jam 4 jam 4 ki penak-penake wong nyambut gawe nek bubar matur sembah nuwun Ki Sunarpa Guna Prayena tasih lenggah. Lampun ajeng kondur. Matur sembah nuwun. Guru kula Ki Sunarpa Guna Prayitna luar biasa. Jan piyai kok le jam terbange jan bahaya. Aku ndelok jadwale iki malah kesel dhewe awakku. Ning ndelok jadwal iso semelengeren matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Berkah barokah sampun kestu berkahi rawuh wonten dalu punika wonten pagelaranipun Petruk sak rombongan sehat selalu Pak D Sunarpa mongko lenggah ning nggon Gambang mau lenggah ning burine Mas Dawarisa iki tumben ora live TikTok panjenengan jan oh kelekus ya tetembangan ngibarate kaya dene cara-carane kuwi kaya wong tetembangan kuwi ngibarat kaya parikan krupuk dibunteli bathuk digremengi rak tetembang nying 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 nyong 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 dasare gelarke gamelan semene mbane mongko udu teke ya ora apa-apa karo sewan kudu bangga bangga ki nek nugelke wilah ngono kuwi nek gamelan sewan ngono kuwi bangga nek gamelane dhewe mono wilah tugel ora masalah ngono kuwi gonge wis kayake wis dilaras urung kuwi kayake Mas urung to Mas ya engko wah kethuke gembol pasir bareng ya ora apa-apa ora ning iki gamelan karo wayange jan apik tenan wayange mongko Prada Mas kabeh iki seperangan lawas-lawas iki eks koleksine almarhum Mbah Kinarto Sabdo wayang kok ya jan apik-apik kaya ngene ya mong nek penjenengane Pak Tatra ki ora mapan ning Gunung Kidul ki rasane sedih masalah wayangku barang ning kotak kene kek ora kopen wis dadi teng plekitut ning wis ora dadi ngopo karang kabeh kuwi nyambut gawe kudu mlaku bareng turu wange tata gamelan wayah tata gamelan radione AM-e wis muni Lek Tejo ming tak takani Lek Tejo wis mati kuwi mblendis wis nata gamelan apa urung Lek wajib wis ora apa-apa iki nggawa sinden 7 cacahe 7 kuwi teges pitulungan utawa pituduh nek 7 ki werdine apik mane 8 tapi malah bingung lek arep merdekke kepiye 7 ki tanggal lairku tanggal 7 bulan 7 2007 sindene mongko werna cacahe 7 yagane akeh banget ya ora dadi ngopo yagane 20 dhewe kadang kala kuwi aku sok ngeman janjane rebab karo siter nganti ketabuh kuwi wis kokean wiyaga ya wis ora dadi ngopo
Lah ning kala mangsane sing nyiter karo sing rebab ki dadekke siji karo saron 3 4 dadi ya rada. Nah. Luwih-luwih ketambahan biola kuwi. Sing rebab ki kanggone ming nek lagon. Nyeng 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 nyong nyong nyong. Aku tak njaluk kekudangan tembang. Ibuku saka laladan ngelebak ndane Ibu Tirna. Ibu Tirna tralala. Gatir nek gareng tralala ki rak gatra, nek karo sing putri gatir gareng Tirna. Ya. Mangga Ibu nyuwun tembange sing kepenak mawon, Bu. Kineman, anu jineman. Jineman mawon. Sing kepenak napa favorite panjenengan? Heeh. Sapa kuwi nge? Kurang ajar kuwi nge. Heeh. Tembang Bu, dicepeng kagungane apa mikrofone? Iya. Sugeng enjing. Nggih, sugeng enjing ugi Bu Tarni, nggih. Sehat toh? Nun? Sehat. Alhamdulillah. Kuncine kuwi sehat. Anjing. Nggih. Heeh. Nembang nggih, Bu. Pipise lancar ta, Bu, jenengan, Bu? Kula wedine nek mboten lancar, tiwas ajeng kula tawani biomoringa. Iya. Jen. Lancar ning niki mau ya urung pipis. Dereng? Dereng. Berarti dereng lancar niku. Kuat ngampete kok. Oh, lah nggih, Bu. Ning niki rak suasanane sumuk to, Bu? Nggih. Nek sumuk niku kelenjar urin ki pindah dadi kelenjar keringat. Dadi urea kuwi sing maune donge dibuang ketika nuwun sewu. Buang air kecil kuwi diganti ditokke lewat kelenjar keringat terus akhirnya gobios kemeringet niku, Bu. Nggih. Nggih. Bu, nembang jineman, Bu. Nah. Jineman Sugeng Dangak. Jineman mijil, Mas. Mijil? Nggih. Wah, menika keremananipun ingkang nyaron. Oh, mboten mangkat sih. Ya, oh iya ya, lali iki. Ndedonga kanggo Kang Masku, Mas Galih Ari Prabowo Subianto. Bar operasi ya muga-muga mingkari bagas warase. Bar dioperasi ya tombo teka lara lunga. Ilang sarap sawane, gari sehat warase. Allahumma amin. Sedaya memula saged sirna. Mangga, Bu, mijil, Bu. Nggih, ya. Piye iki nek? Ayo Pak Girong. Ngapa reng? Teko-teko merengut. Do ngapae? Kok muring-muring ngono kuwi. Kok gething aku. Sapa kowe nge? Sapa kowe nge? Sapa kowe nge? Pardi, Adi. Kurang ajar Adi iki. Ra kok ngono. Ya. Ya. Tanggal 3 Pak Mardi ewo. Woe. Ngrabekke putrane. Heeh. Ora ndek niat wayangan po. Rasah. Kowe iki nang gone Pak Demu dhewe. Ah. Biyen jaman ngewohke anake sing barep kae ora jawab aku kok. Malah dalang liya. Dalang liya nganggo wayangan awan. Ya aja gelo ngono kuwi lah sesuk mesti ra ya dikon gelar ning kono. Ayo.
Aku arep anu gak Truk? Ngapa? Aku arep sekolah. Weh. Piye kowe ndale dina sekolah? Aku ora arep rewang. Ya ora kena ngono kuwi kok ya ora. Sekolah mlebu wengi apa piye? Ora ana sekolah kok mlebu wengi. Awan iki lho, Gong. Apa wengi iki ya arep rewang? Pitikno nek tunggu-tunggu pitik. Monggo, Bu. Diteruske, Bu. Yo. Ora kowe kok terus salin klambi sing kuning kuwi, Gong. Men seragam ya pamrihku kuwi. Ana aku ki ndek wayang Bagong telu kok gapite Kiai Kajeng kabeh. Ya ora apa-apa sakek lehmu nganggo sing ora ngati-ati gampang toklek. Ora kok. Dasare karwaku sentimen. Sapa? Kuwi sapa sing omahe kidul jaratan kuwi? Aku nyarake Mas Sulis lho kowe iki ora ngerti. Mangga, Bu. Selak King Sep. Ngapa, Gong? Seger tenan ngrungokke suarane Budhe Tarni. Iya. Iya. Dasare nom-nomane ya penyanyi iki nom-nomane ayu, Truk. Weh. Kowe kok ngerti? Lho nggon Facebook aku ki pengguna Facebook Facebook ku isine meng jual beli garangan. Iya. Enggak, Bu. Enggak, Bu. Isih Gol. Iya. Klekus. Urung, Gong. Ayo, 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 wes. Gerong 200 kok dhewe-dhewe. Pira? 200. Oh, kokean. Gerong gaweane semengi meng turu kok 200. Cacahe lho. Cacahe Cacahe. 200 karo sing ora ketok. Aku ora pangling sekarane kuwi aku. Iya. Genah sekaran Iya. kutu loncat. Iya. Enggak, Bu. Di
dang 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 kedung dang. Luwe tenan sing nggih, Rong. Iya. Ora apa-apa, Gong. Kuwi kudu tok jak terus. Merga Pak Pardi kuwi sing pertama ngenalke wayang ning kowe. Ora. Lho iki piye kok ora trima? Maksude ngenalke iki kowe iki dadi terbimbing ngono lho, Gong. Ah nek ngono aku ya trima. Lah nek aku iki kenal wayang ket bayi, Dik. Iya. Ketumur 3 tahun aku wis nyetel kasete Mbah Gina almarhum kae Banyumas. Heeh. Karo setel-setelanku ki mbiyen ki dagelan ki lek rabies. Matur nuwun. Anggur sing ngono kae. Iya. Say. Iya. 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 Ayo Bu Tarni. Ora su. Kelekus. Iya. Mangga dientekke Bu. Ki kok ora entek-entek kok dawa banget kuwi. Ah, iki entek. Matur nuwun Bu Tarni. Iya. Kowe arep nembang apa? Kene rumangsaku ki nek ora tak tes kaya ngene iki ora melek. Kowe mesake lho wong tua-tua kowe ra sopan wong tua-tua lek-lekke. Lho, iki gampangane wae cekak gampange rekan kerjaan lho, Gong. Ngono. Slendro, ya. Slendro tembange Gembira Loka. Pokoke nek tanganku munggah kuwi lenang, nek tanganku medhun kuwi wedok. Ya. Modar. Dungulan ning kene. Ya, ki sing do turu-turu kuwi. Lenang ki yoga karo penggirong wis pokoke muni kabeh. Ya. Tak cobane sik saka aku sik. Coba, Truk, coba. Wingi dolanan tiba. Ki garingan wae ya, Reng ya. Garingan wae. Wedok medhun, nek wedok medhun. Wedok nang ngisor. Nek lanang ning dhuwur ngene ya. Do iso noleh apa ora coba. Ya di coba sik. 1 2 3. Tempone rada ditambahi, baleni neh. Semene. Ya, kowe nge-rap. Ya, wingi dolanan tibu ning Gembira Loka. Ya. Ji ro lo. Wingi dolanan tibu ning Gembira Loka. Dina minggu toleh. Kecai ana. Ontane ana. Munjuk-munjuk ana. Sasak. Kiran. Apa-apa ana. Enyen ana. Ayo.
Pokoke pengen ki lenang, perawan ki wedok. Heeh. Dadi sing pengen perawan ki mesti lenang. Praon nyok praon apa perawan? Praon. Aku pengenku perawan iku. Praon. Yo baleni. Jiro lo. Nek kepiraga kecai otane munyuk-munyuk ana Sik. Ki dadi lenang ki bantu lane ana. Ah. Meneh kok makane. Sinden-sinden ki nek ora nganti kepoyo-poyo. Ya. Saka anu. Pengen praon ya. Ya. ana bandulane ana jan era putih watak cilik muda-mudi muda pisan dino minggu gembira loba Odiar. Ora apa-apa. Kuwi mengetes fungsi otak kanan kiri, Gong, anu reng. Ha iya. Ya nek do duwe, weh. Ya duwe kok ya Gong ora. Ya duwe ya tetep duwe otak ora ketang ping sak krikil. Watos kowe reng. Ya nembangke dangdutan. Ya. Ayo aku njaluk Mbak Yoko, Mbak ini kan jumeneng. Ya. Sing saka Jakarta anggepe kok klewo-klewo karo aku. Ora meneh oleh-oleh. Asa ora ngelingi angger aku saka dolan mesti tak gake oleh-oleh. Kesel. Oleh-oleh kok kesel ki oleh-oleh apa? Ayo Mbak ini kan. Sepote apa, Gong? Gong Enjang, Bos. Oke, selamat pagi. Iya. Pripun sehat? Sehat, alhamdulillah. Iki to ngapa? Ngrasake hotel Jakarta. Weh. Lah apa kuwi urung tau ngrasake? Urung. Yo, piye to aku ki cah perhotelan kok. Wah. Aku ki ora tau ngrasake turu ning hotel urung tau lho, Mbak. Mosok? Nek penghuni hotele lah. Oh. Iya. Apa-apa? Siapa kayak mau? Siapa kayak mau sing ngomong emang? Aan kurang ajar Aan ki. Kurang ajar Aan ki. Iya. Nembang, Mbak? Nggih, lagune napa? Napa oleh-oleh sampean saka Jakarta napa? Biasane nek kono ki senengane bajeng loncat. Jare dangdutan. Lho, kuwi dangdut mungguhe piyai kono, ngono lho maksude. Ondel-ondel iki ngomongke anu bajeng loncat ki Sunda kok tekan ondel-ondel ora Betawi. Goblok. Aja ngono lho, terus kowe sesuk ora digratisi bakmi neh. Kapan? Kapan gratisi aku bakmi iki? Aku tuku pindho. Bayar to? Bayar ora? Bayar. Ah terus kon tuku ping pira? Wah, ora. Aku ki sing menehi pangan kowe. Ngawur. Apa ya tegel nek kaya ngono kira. Apa ya tegel kaya ngono kuwi. Mas Haji kae elok lho kae. Viral nembe spiral. Viral usahane kagungan usaha bakmi. Iya. Ning Jokowi kagungane maratuwane. Iya, dadi nek bocah kuwi macem-macem hangus. Iya. Nembang, Mbak, bajing loncat. Oh iya. Nong nong jong jong jong.
Matur nuwun Mbak Niken. Dereng. Dereng ta. Aku ki ngetes kok jane ngono kuwi kira-kira sinden keset apa ora. Oh. Mboten. Mau neng transit wis tak genaki. Lah ngapa? Apa Mbak sing ngakon kur lirih kae sapa sing ngakon aku? Sing akon sapa? Aki. Ki fitnah ki lebih kejam daripada membunuh. Yakin. Ora fitnah ngaku wae wis ngaku wae ajar neng panggung kowe. Sapa kuwi kowe? Aki. Sapa kuwi kowe? Aki. Sing ngomong oki sapa kuwi kowe? Kabeh. Kurang ajar kabeh. Kurang ajar kabeh. Sapa kuwi kowe? Aku wis wegah perampingan meneh aku yakin aku. Perampingan apa ya? Body. Wah. Ya wis mendo ngerdo.